Iki lho, Bes, aku arep ngepeki apa dong waluh. Godhong waluh, Bes, arep jangan apa kuwi jenenge? Bobor. Bobor ki lek dong waluh ngene peh jan. Endul kae. Gekno waluhku. Nek ya urung eneng sing uwah. Uwahke kok kuning to, Bes. Cek cilik ke kuning gek bosok. Sik ya, Bes. Tak ngepeki. Iki lho, Bes, oleh sakmene, Bes. Oleh sak cething iki lho, Bes. Iki lho, Bes, sakmene ya. Wis aku tak ngresiki kene sik, Bes. Iki diresiki ulu-ulune, bulu-bulune kae, Bes.